Raja Purwakaning Kondo Hambo Narbuko Carito Pak Srimbi Bedoyo Tong Bin Kayap Sagung Pro Putri Mas Tupu nomor sidem
Awikno mastu silat mriki wong jagat karana silam bondo kawisisaning bisana. Sono sinawung lang lopes tumasus tantun lambang budo jinantur tutur katilo tulot-tulat melep deng baradio binusi tongpong pramnis koro karena jitu miyum jaman burwo binati tameng laluto manggyo tekap wasraning gubito tanpun renggeng berlambang matumbo-tumbo marmo panggung sang murwengoto sebebiar dumadining wayang purwo om purwakaning kondo linarik urnuting boso dungeng gunung musuloso yang dinaras royo karaos mulat sari rohang rosowani meruhing diri rosoru mongso ngerumang sani lirjal mo ngilu koco jarwewus reyakup caing cari tolo bejewus gumelar jeruning pageliran yaiku sejatina meriksani pagelaran ringgit purwo Suryo Condron Daru Nyang Kartiko Pinurbo Kudrating Kawoso Sari Ratri Hangidri Bawono Purwo Tekeng Duksino Gilir Kemanti Teman Dadi Petanganing Dino Sasi Warsi Windu Kang Sarto Abad Tetukulan Tangkar Temangkar Koyo Siram Dan Koyo Jawa Pating Kerbiah Dadyo padhanging kutu-kutu alang atoko buron monong yang buron doyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang terawah nari sang bangrawi ingin ngasa merbawani jagat mungguin jagat witan duk munguk-munguk mungguin hanggeraning kukir habang merengangah lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu Soyo dangu sumunusang iwang arko katun sumebelak kanan kiri ngabang esmu jenar kaper bawah senari sang iwang basonto tanam tuwa katun ijo royo royo hamangku gunung ingeng biru moyo moyo pucu ing gunung kelemenan gendanu kasiring prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego Tanpa tawis dangu selain kawula dasi dene rasa ngupaya buga garap tegal sawai anglo sulur tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane sameneh ana pirembagan samarawangi sangi wangarko saya dangu saya inggil katon sunari jagat terus katon melok dunungin kebal papat lor kidul witan kulon sunari jagat kang samrebut yodo rebut tejo rebut kekuung para diri datang ono ing kemadani kekuungin projo ing astino ya projo ing gajahuyo ya ing liman benawi ya ing kuru janggolo Milo milasta negari ngastino doi muningkeng yoso Prabu Hastimurti Gajah Hoyo Yoliman Benawi Karonon Rojo Gajah ingin ngongkang tepi ning bengawan Milasta negari ngkuru janggolo Doi ngkunani dering datus yos negari Wono wujud wono gung liwang liwung Milasta wono kuru ya wono janggolo Upaya garis satu setengah untuk kali saya hutan jangkep tetigo Kurono negoro ngastino dumadi Sangking puluh puluh bebanjaran Singasapan toyo benawi Tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut Begating mangel kapantok Uruting cokrowolo
wane-wane cakri ing wisik samene kineping jurang corong kinepung gua sirung kinario susu ing beksi lawet yang sarang burung wonrugi pasisiran tersasono jembar kebeganing pasir gumelar ing garis pinggir tanam tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo ngerembuyum kegodongane ambiyet woi nganti kaya mangluk malung wabit-bitani polo kependem polo kesimpar polo gumantung satyutan kujiwo cinawi dukulan kang maweh kesarasaning diri gunung-gunung kebancengan hangrang sang langit linggak-linggok lampahing tuh yang ngemijil saking sendang-sendang wening tertane ilene piroro-poro praine tinampi waduk binendung-bendung kinario hangilini sawah yang patek galaning noro kismo wakil panglaing tetanen bebas santan ono bumisa cengkang kang solo sadya tinanduran tanan tuwa kang murakabi tanjo badari siha gelaring basa binan Yayah Rukmi Sari Kang Pinangku Pertiwi Pategalan nunggu pulau wijo ngang rembuyung kegodongani ambiyat bayi nganti kaya manglung-manglung ngobit-bitani pulau kependem, pulau kesimpar, pulau gumantung sadyutan kuciwa cinawi tukuran kang maweh kesarasaning diri ingon-ngon rejo kaya bidewin sang sang remboko lamun sanga gelaring pangonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi diwi-diwi datan ono carane kandang ngangguk nanjing palang labet tepi saking tindak durjono cuti samyo sayek seko kapti akarya luhuring nuso bongso tuwi negari ngestino wono gungimbanging gunung hanggung rirsa merih lestari runtumurun trah tumerah sadyo dadi reguluk ganing lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti jalno sambut-sambut ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinang saya tebi ing wada winada anane mung samacinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jatining jejiban ingkang pinuji temah wujud amanah galing cipta rasa karsa hamba bar karya ingkang pirasake negari ngastra laku semono lagi nganjuk marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukilo jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede obore padang jagat tidur kukusi turtado kuncarani turto kasusreng monco projo lah sinten to wau ingas to besaran ngadil projo ingas dino menangin ucap no doso namaning sang noto doso raning sepuluh nama mestani jejuluk sanonto prabu Duryudana ya prabu Suyudana ya Gendari Suta ya Dastratmaja ya Joko Pitana ya Jaya Pitana ya Sang Tri Pamangsah ya Kurawendra ya Sang Kurupati ya sanonto prabu Gandarya nata lamun kondang nalindra guna ing agunana tan ngendhak gunaning jalma luhur datanung kulungku liandhap lan kasoring sesami yen to ginungguan jajan luring prabun sadalu mangke tan medhote pinunggal kang kawicarita kali sajo santo kepareng mustinggil mlatu-latu lenggah dampar kang pinalipit ing encana pinatik susutra werna lelembe babut permadani sinebaran sari sari kongas ginondo widuli sajebat kasturi jenam sangganing Prabyada manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampun pacaraning keprabun banyak dalang sawung garing kacuas ning panggo kang sami rumo ginebutan naring manyura kanan kiri ngkongas gandaning sang noto pindho prayangan blabar dumugi ing pangoraan tembene kamuning sira sifat kamanungsane bandha sang Hyang Bathara Kuwira diwaning kesugihan ing Jawantah ing jagan der mlabar sangganing para kawula nayaka ing samyang gantung pasisiran mbekambir mlabar yayah samudra datan po tepi liwat datan kantun sangganing para anung-anung tetungguling praja ing astina
ingkang sampun kemaren nyerpepeh nyerpepeh pindho soto Matarangan suku Janggut tekan Dodo mabuka Susilastowo menika to warnane sang nindya mantri muka palsaning raja adat dalem ing palasa jenar Rekina Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Trigantal Pati wasis nyonya Maranata para kawula mila datal mokal ampun tansah jenaket dening sang Duminata Pati Harya Sengkuni manggaraken nuju marang para praja ing Astina pandita ing Sukalima dah nyewang Druna ya sang Kumbayana ya sang Baratwaja putra pandita buntas kawriya sithik paningali terus sabarang pangandikane dadi sang tapa begawan Druna manggaraken gegeduk tetanggulaning kewu praja ing Astina nalindra nganggo sang adipati Basukarna ya Basusena ya Surya putra ya Bismantaka Setikalintang jayaning perang bebasan dinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk utung pamungkasing pasiban kadang nata Raden Surtayu ing inggih ngandher mlebar sanggane ngaiku samya gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet bibit prasasat atau pandengkul datan posolo labet kadamara sibo ing alun-alun hamludak gendera rontek umbul-umbul kiterhangen danu yayahi mundhe mangsa labu paing megarep ndo jamur barate mangsa rendeng tumbahing ngrangep ya jati ngarengi mangsa ketiga arep sidhem permanem tanana banake walang alisik nadan gegodhongan teng ngobah samirana datan mampah kapar somong suaraning pandi gending gemblak kira komasan tansih marang ambur karti soang-soang bating jareng klang bating jareng ngimbal gandir mandyoroga wayan peksinggo munyeng pacak suji lora saru malasari seneng jroning pasewagan kocapo titilaksana sanata kemus kemarang miyos tinanggil prawadya kya caos hormat nabu bendi kaping 3 miwah mriyem pusaka ing Astina mangambal-ambaling antariksa kacina bli santosa medhar pangandikan prawadya kya ngangsek nyung abiyantara ngasaring sang Duminata dadya gumarubuk swaraning sang ya para kawula marata kanca ndodhok kanca jajari santu kemarang medal arsa ngukmeng daya kanca maju kanca ndodhok jajari maju ngangsek ndodhok sap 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 cladul Duryudana ing alon mijiling mangandika duharing ingsun Yeah.
Sastra Sretinon Ning Pasewaka Maneka warna Sweteng Udyono Miang Pandra Sarwarukma Manik Noro Norowata Prabanyo kang su merat kenyaring tejo laliwara sisiring tadit om om wimbo kekondom re tiuping maruto maruto mando ambar kumas om Leng-leng
gati ningkang awan sopo sopo ong nikeng astino samantoro tekeng tegal kurunaryo Yo Krishna laku sireng prasurama nyangkan wacanaka Tegalwi luri melu karyo sang bupati sang bupati sasmin naling sun jagat wasesaning ubotoro paman paman bloso jenar kaprayoga nohang genjengan diko lenggah bacaning datu yang negari ngestino paman batih haryo sengguni kaulono non kira anak prabu sampun boten kirang prayogi biswani pun ngabdi ngepatian namung jerenan sak sampuni pun ngeparang kulo ngaturaken sembah sumung keming pahabek ini pun ingin ngabdi kunjuk sanda pepoto paduka anak prabu ngesti nonggir lo tambi dawa sami-sami mboten langgung kaske cakno anggen jengan tiko lenggah kaulo no nonggir anak prabu sampun mboten kirang prayogi bobo merban durno kaske cakno anggen ibu lenggah pun tering datru ya negari ngesti no bobo merban durno ing suko limo Astaga swala sila bertopo swalu gimbal semua rantai hawala hawala lu nuning geger sampun boten kirang belau gibis wani pun ingin bopo yang suka lima namun kebarang aku lo ngaturakan budya pangastawani pun ingin bopo ngerso kunjuk ngerso paduka anak prabu ingin setinong ger anak prabu Duryudana sampun lo tambiakar yuk bumbung rausi mana buat langgung kasih kecat no angin jangan dikulengga bumbung berbantu no gula nak nan sampun boten kirang prayogi kipiswani pun ingin bopo yang suka lima kakang prabu karno hingga wonggo karaharjan rawu wonten datu yang negari ngestino koko prabu basu karno kawlo nuk non nyayi tansah pinam nganing kawi dadan niring sambi kalau suwani pun ingin ngoroko hingga wonggo tebi saking rubido namun kemarin ngokulo ngaturakan salam taklim pun ingin ngoroko kunjuk ngesomadu kuyayi prabu kadang kulo ngestino Kakang Prabu Karno kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasek jatno anggen jengan diku lenggah. Kawula nok-nok nuning nggih sampun mboten kirang prayogi. Piswanipun ing ngroko ing awangga, Yai Prabu Kadang kula. Apa dene sira Dimas Surtayu? Prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang lan tatanan para wadyabala sartaning para kadang Kurawa. Ing ngboda gantung sibo. Jeneng manira nu diambabarake wigati ning pasewakan. Lut iki diwaji sampun boten kirang bagi biswani pun ngabdi tuwin ing ngerayu pun Surtayu lan menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candi nggo jimat Gusti kula ingkang sinu mrene Gustina kadangipun kakang Yai Surtayu iya
wangsul dhateng sanipun paman Ploso Jendar Bapa Durna dumin Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten samangke kula wantun ambuyungi dhateng rawuh jengandika wonten madyaning Datulaya. Jernyatanipun menika sanes dinten masiwakan. Ewadene kula ngempalaken sanggaring para sepuh wonten madyaning Datulaya paman. Sadèrèngipun ingkang putra mbabaraken wigatining pasiwakan mboten lega raos ing manah kula menawi dereng wonten wiyosing pangandika saking para sepuh kepareng hanglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngastina paman Ploso Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing madyapada prapteng delahan inggih namung paduka pengayoman kula sampun paring pangandikan ing kados mekaten nggir estunipun ing bapa menika ngrumaosi bilih pejah gesang kula menika nderek dhateng paduka anak prabu mila sampun ngantos kanthi balan ing wanci rina nadyan ing wanci ratri ing bapa mboten badhe suwala tansah mastuti dhateng dawuh paduka anak prabu ing Ngastina mlengking saking menika nggir daya-daya ingkang bapa cemadung dawuh menggah kados pundi dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang bene kelanadat ingkang sampun menawi kepareng kawedhari ngakathah tumunten kababarna ingkang abdi kepatihan nedya ngangrungaken jonggo nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak prabu Ngastina semanten ugi ing bapa ing suka lima nggir ngantos kadi kula jangkah-jangkah daya-daya prapteng praja Ngastina mboten wonten ing gumana musik salebet manahipun ing bapa ing suka lima kejawi namung enggal kula tampi timbalanipun paduka anak prabu Ngastina mila gandheng ing bapa sampun kemarang sowan wonten ing madyaning Datulaya mboten wonten ingkang kula antu-antu kejawi namung dawuh timbalan paduka anak prabu Ngastina nggir kula atur ing babarana ingkang sejati dhateng ing bapa ing suka lima yayi senajan ingkang roking amangga semanten ugi nadyan kadhawuhan mlampah ingkang tebih tuwin beto barang ngawrat bebasan minggah gunung medun jurang kula mboten badhe selak waton sak mangke wonten dawuh saking paduka yayi prabu keparang hamba baron ingkang sejati kula nedya ngangrungaken jonggo nelingaken karna mastuti sabda utama paduka yayi prabu Ngastina yayi prabu Duryudana longlong rambyang ninggang driya Lerewang Candra kata wengan somo ing dias katu beta limut kabiyataning roji ram reming dri yo ma nawong ong kokung ing wang wiseso wonten timbalan Bapa Durna wonten timbalan nggir mugi andadosna ing kawiningan namung saderengipun keparenga anglubirna samudra pangaksami dhateng ing putra ing Ngastina dene kula wantun cumalena hangurumi ini dhateng pawenangipun para sepuh
soho kula mboten tetarosan sanggyaning para sepuh bilih dinten sak mangke. Kula nampi pasuwitanipun Brahmana Enggal. Ingkang samangke sampun mapan wonten garing Astina, inggih menika pun bapa Penembahan Manik Maninten. Nyatanipun sareng kula tampi pangandikanipun bapa Penembahan Manik Maninten. Saestu sak mangke badhe damel saya kiyat. Dhateng kegiatanipun para sato Kurawa. Saya mimbui kasantosanipun negari Ngestina. Mila awon menapa menawi kula tumundihan nampi dhateng pasuwatinipun bapa Penembahan Manik Maninten ingkang sak mangke sampun lair batis nedhi ambebantu dhateng pun para sato Kurawa. Ngger nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madupada prapteng delahan. Menapa ing paduka dawuhaken ingkang bapa mboten nedya suwala malah kepasang yugya katujuh nginu dene paduka anak Prabu sampun keparengan nampi pasuwitanipun bapa Penembahan Manik Maninten ing mekaten saya amimbui kekiyatanipun para Kurawa saya amimbui kasantosanipun para Kurawa langkung-langkung menawi sang pinandita menika nggadahi kawruh duwin ngelmu ingkang migunani tumraping para sata Kurawa awon menapa menawi tumunten sak mangke para sata Kurawa dipun keparengaken necep ngelmunipun sang pinandita menika nggir lagar kaleresan mekaten Paman Hari Sengkuni. Namung mungging bapa Durna kula kinten petanganipun sanes benten kalian bapa Paman Hari Sengkuni bapa Neban kula aturi paring dawuh kula nuwun sewu nggih. Nadaning bapa ing sekalipun mboten nami arep barbah gedhang dhateng aturipun Adipati Hari Sengkuni menika babar pisan mboten namung kula ugi matuk kula ugi sarujuk menawi paduka anak Prabu tumunten nampi dhateng wiswanipun sang tapa Begawan Manik Maninten jet. Nyatanipun nadaning bapa menika klebet gurunipun para Kurawa. Ewadene dumugi sak mangke paribasanipun sampun dipun telasaken ngelmunipun ing bapa ing Sukalima. Mila gandheng sak mangke negaring Astina menika wonten satunggiling Brahmana anyar katon. Ingkang sak mangke sampun tinampi pasuwitenipun dening paduka anak Prabu Ngastina. Oh, kula kinten cocok menawi dados saturipun Adipati Harya Sengkuni. Bilih mbok menawi wonten ngelmu, ngelmu ingkang migunani tumrapipun saking sang Penembahan Manik Maninten ingkang badhe kaparingaken kedhateng sata Kurawa sami kemawon ngenteng-ngentengi dhateng pedhamelan kula nggih. Bapa Durna matur suwun. Dene paduka saged nampi dhateng kawontenanipun bapa Penembahan Manik Maninten. Ing mekaten gandheng sanggane para sepuh sampun saged anampi andadosaken suka marwata suta raos ing manahipun ingkang putra Ngastina. Ewadene sak mangke wonten bab setunggal malih ingkang badhe kula aturaken dhateng sanggane para sepuh. Menapa nggih? Kula nuwun maring dawuh nggih. Lan jan bab menapa malih ngembati paduka ngendikaken dhateng sangganing para sepuh? Mboten sanes. Dinten ingkang kepengker. Mbok menawi sampun ngancik Sabtu hari kelenggane nggo dinten sak mangke. Kula menika nampi nawala. Wontene nawala menika sareng kula surasa. Tulising nawala. Mboten pangling ngandhap piyambak. Wonten napak astanipun anak kula ing drep silogenipun Wisanggeni. Wisanggeni atur nawala dhateng paduka anak Prabu kasinggan mekaten. Surasanipun nawala menapa nggir? Wisanggeni badhe nyuwun negari Ngastina. Wisanggeni badhe anjabel negari Ngastina. Upami kula maringaken sakwetahipun negari Ngastina dipun suwun dening pun Wisanggeni. Ewadene kula wel nadyan namung sak sigar semangka. Wisanggeni badhe nampi dhateng negari Ngastina menika kala wau. Nanging wonten madyaning nawala dipun serat menawi kula awel sarta hanggrundel badhe nglilakaken negari Ngastina. Wisanggeni matur wonten madyaning nawala negari Ngastina badhe dipun rebat sarana peperangan. Bawahan Paman Prisa piyambak Wisanggeni menika nadyan lari wingi sonten. Ewadene piyambakipun menika babaran kayuwangan. Sinten ingkang saged ngasoraken dhateng pun Wisanggeni? Bocah nugal kewarisan. Mongko ya wasis waskiteng Esti kadunungan Aji Jaya Kawijayan bebasan sekti kalintang jayaning perang. Upami Wisanggeni menika mangke wantun anjabel negari Ngastina, kula kinten boten ngantos telung kedheping paningal. Bebasan mboten ngantos sak siliring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Ngastina mesti
wangsul dhateng panguwaosipun bisa geni. Menawi tilo mekaten kelampan lajeng Duryudana sakurawanipun badhe mapan wonten ing pundi paman? Kula aturi paring pepadhang dhateng lampan menika paman Hariyo Sengkuni. Aduh, nyawa-nyawa jimat ku longgir. Menawi anggen paduka ngendikaken menika kala wau sanes wisanggeni upaminipun piranganipun para putra sanesipun kula kinten Kurawa saged andadaki dhateng menapa ing dados pamutaipun lancur Pandhawa nanging kula matur sanes wisanggeni namung kula nuwun sewu nggih. Nuwun sewu, wisanggeni menika nadyan lare wingi sonten nanging sampun kondang kaluka wisanggeni menika ndugal kewarisan. Mongko kasunggan kasekten ingkang ngungkuli sabaraanipun langkung-langkung sedaya sami cariyos bilih wisanggene menika ugi tinresnanan dening Sang Asih Prana menika dados kelangenanipun Sang Marahardika ing rat menapa inggih badhe kelampan negaring setuna menika mangke badhe wangsul dhateng pawaosipun wisanggeni. Lah iya nggih nuwun mapunten nggih. Menika ketingalipun perkawis ingkang enteng nanging kula nuwun sewu sampun ngantos dipun anggep enteng saged ugi menawi paduka nganggep perkawis menika perkawis ingkang sepele inggih dinten sak mangke menika negaring Sistina badhe wangsul dhateng pawaosipun para Pandhawa lantaran putra paduka ing Drepsila genipun wisanggeni nggih Jagadewa Bathara. Lajeng kula kedah kados pundi paman Kakang Durna pripun Dewate? Sampeyan muga-muga iso nengahi perkara niki. Pripun carane wisanggeni aja nganti nesu lan aja nganti gepuk perang negara ing Ngastina. Oh, menika gampang. Menika gampil. Menawi para sata kula wajri kan putu kula pun wisanggeni klebet anak Prabu Duryudana ugi ngutawatiraken dhateng kasantosanipun wayah kula pun wisanggeni. Caranipun namung gampil Dewate. Caranipun kados pundi Kakang Durna? Carani pun paduka anak Prabu maring akan negaring Sistina menika dateng pun wisanggeni pun niku rampung. Gesih ta. Kok kepenak banget sampeyan paring pangandikan. Lah kok tadi negara Sistina diwenehke wisanggeni. Sampeyan mau ngendika napa? Kerampunganipun perkawis menika pripun? Kerampungane nggih kaya ngoten niku nek tumrap kula. Nek nganti Sistina dikukup wisanggeni terus kula nuwun sewu. Anak Prabu Duryudana sakurawanipun manggen wonten ing pundi? Nuwun sewu lho Dipati, Kurawa menika mboten sekedhik. Kurawa menika 100. Tur Kurawa menika kasunungan Debya Surasekti Kalintang awit nampi ngelmu-ngelmu saking kula. Menawi anak Prabu Duryudana kersa nilar negari Ngastina, tumunten bedah negara Bondo Ratu Mboyong Putri. Menika mboten badhe kangelan. Bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nanging kula nuwun sewu menawi paduka badhe ngekai negari Ngastina, monggo sing njaluk negara menika wisanggeni. Ah, kula nuwun sewu, Nger. Kula piyambak kemawon kula nuwun sewu, nadyan kula menika sampun sepuh, kula menika sampun madeg Brahmana. Tata kula menika gurune wong perang, gurune wong duweni ngelmu guna kasantikan. Nek krungu jeneng wisanggeni menika nuwun sewu gitak kula mrinding lho, Nger. Gitak kula mrinding. Mergi bocah menika kula nuwun sewu, saged sinebat menika wiji sejati tekesipun tukulipun wonten jagat menika pancen nalika semanten kababar wonten ing kayuwangan. Wisanggeni lairipun sampun ketula-tula. Ajeng diobong dening para dewa. Ewadene nalika wisanggeni manjing telenging kalah candra dimuka. Menika mboten kobong, kawah menika tumuli asrep awit kenging dayaning Sang Asih Prana ya Sang Hyang Bathara Wenang. Ingkang mitulungi dhateng pun wisanggeni. Wekasan wisanggeni lajeng katampi minangka dados kelangananipun Sang Hyang Bathara Wenang. Lah wonten mriki menika nggih, wonten mriki ing bebayani. Nuwun sewu. Apa kira-kira Kurawa ora iso ngalahke wisanggeni? Pun totoan mawon. Mboten sakakean gunung sing tanpa guna. Nek pancen Kurawa iso ngalahke wisanggeni saka 5 sak wewengkone mangpek. Ning nek wisanggeni menika mengke menang karo para sata Kurawa, plasa jenar sak wewengkone kula pek Dipati. Kok nganti tekan semono sampeyan ling ajak totoan kali kula. Lho, nyatane pun bola-bali kula niku mbuktekke. Kurawa niku nuwun sewu sing dindelke apa kula tak takon. Kurawa niku sing dindelke sapa? Dursasana apa? Nika lemu pancen gagah ning Glombyor. Nggih. Ora duwe kekuatan apa-apa, kluntrak-kluntruk. Nggih. Sing ajeng mang sing ajeng dikundelke sapa kula tak takon. Kurawa niku mboten wonten sing dindelke.
Kurawa ki aja kok gelut karo Wisanggeni, karo Petro kowe kalah kok. Cobi, ajeng muso Wisanggeni. Mongko Wisanggeni niku nuwun sewu lho, kula mboten meden-medeni. Wisanggeni niku ketemu dipundi papan mboten tau pisah karo kakangne. Kakangne Wisanggeni Antasena. Lah niku. Nek nganti Wisanggeni menika mengke sowan dhateng Garing Stina karo Antasena, pun Dek Pate, pun pan sampean mang matur anak Prabu Duryudana kon golek kontrakan liyane negara Ngastina. Nggih. Nyemlangi, nyemlangi. Nek nganti mengke Wisanggeni sing dadi juru wicara Antasena sing tumandang karya, oh menika saya nyemlangi. Loro-lorone pancen dugal warisan. Loro-lorone pancen niku mujudake satriya sejati, jati ning satriya nadang ora duwe tata krama, ora duwe gaunggo, ora duwe nuwun sewu tata susila dhateng sak pepadanipun. Neng mancan wong loro niku tinesnanan dening para dewa, tinesnanan dening para jawata. Mboten bubutuna inggih, Ken. Dados srana ingkang langkung mrayogi, panjenengan maringaken Negaring Stina menawi para Kurawa tasih kepengin wetah 100. Menika Negaring Stina kaparingaken dhateng pun Wisanggeni. Dumunten kula, bedah negari, pindah negari. Bondo Ratu Mbayong Putri. Sampun ngantos panjenengan ngekai Negaring Stina. Menawi paduka anak Prabu wantun ngekai Negaring Stina dhateng pun Wisanggeni, menawi ngantos Wisanggeni menika mangke lajeng murka, murina, tegesipun badhyang nyuwun Negaring Stina menika kanthi sarana peperangan. Oh, kula nuwun sewu lho, Nger. Bebasan kula kinten kados babatan pacing, pejahipun poron. Punggawa para prajurit Negaring Stina menawi mantun mengsah Wisanggeni kanan wayah kula pun Antasena. Pripun paman? Inggih, kula nggih mboten isa matur, Nger. Kedah kados pundi nyatanipun Kakang Duna sampun paring dawuh mekaten. Cobi to, napa sing dikendhikake Kakang Duna menika kepara saestu. Kurawa menika mboten wonten ingkang dipun delaken. Kartamarma menika nek perang nomor 1 ning blas ora tau menang. Mesti kalah. Swatama menika ya anak Pendhita Durna ning nuwun sewu ya kalahan. Dursasana niku nek kon perang malah guyon, malah gojek. Menika Dursasana janjanipun mboten wonten ingkang dipun delaken. Cobi to menawi ngantos mangke dipun obrak abrik kanipun Wisanggeni, menawi ngantos paduka kecalan kadang wonten setunggal kali Kurawa ingkang pejah mergi pengamukipun Wisanggeni, menapa mboten ngeman, nggih, menapa mboten ngeman. Kula nuwun sewu babakan perkawis menika werit lan rungsit menawi dipun petang tuwin dipun gelar, menapa dene dipun gulung, nggih, Kakang Prabu Karna. Wonten dawuh, Yai. Rawuh paduka mboten paring pangandikan. Kula nuwun sewu. Menawi kula katandhingan Wisanggeni menika bebasanipun timun mungsuh duren. Turta namung badhe dipun cecedha, badhe dipun cacat dening para kawula sanegaring Ngastina. Ing ngatasipun kula menika nggih baratipun tiyang sepuhipun Wisanggeni. Kula menika wong tuane Antasena. Menapa nggih badhe kasembadan, menapa nggih badhe kelampahan kula menika mengsah kaliyan anak kula piyambak. Ya ta yen mengko Basukarna menika menang, yen to nganti kalah. Menapa mboten nami kula menika ambabar Sasrawirang. Saking manggih paduka Negaring Stina menika dipun menapaaken. Kula nuwun sewu. Menawi perkawis menika kula mboten badhe tumut-tumut. Upami ingkang nyuwun Negaring Stina menika para Pandhawa babar pisan kemawon. Kula ingkang sagah minangka senopati. Nanging gandeng kang nyuwun negari menika para putra-putra Pandhawa, menika anak-anak kula piyambak. Kados pundi anggen kula badhe tumandang karya. Upami kula menika mangsakaken pun Wisanggeni, tertentu mboten lahir batin, anggen kula ngepakaken aji jaya kawijayan, japa mantra. Ingkang badhe kula tamakaken dhateng pun anak kula Wisanggeni. Nggih. Bodhono. Menen dawuh, Ger. Dados pundi? Monggo ta, kados kontrakan sanes kemawon. Kula janjane nggih pun jleh teng Sukolimo niku. Pemandangane ming ngono-ngono wae. Ora ana bab sing iso nyenengake. Nggih. Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Nek nek wani nerjang, ha iki monggo, monggo mawon, monggo mawon. Kula atur nyobi nggih, menawi mboten dados, kula atur nyobi. Nek padukan mboten pitados kan tetu mun Begawan Durna. Oh. Menawi kaduka menika ngekai Negaring Stina. Menika mangke kula wastani kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Badhe kathah ing sami pecah blasah wonten Negaring Stina. Nger, anak Prabu, wonten dawuh apa menembah? Katone pirembugan iki kok ora ana kerampungane. Apa to dikeparengake aku tak munjuk atur? Nggih, kula semanggaken. Negara Ngastina ora wajib mbok paringake marang Wisanggeni. Ora ana alame. Ing atase negara kok dijaluk. Mongko sing njaluk mung nom-noman kang aran Wisanggeni, teko geger.
madyaning Datuloyo persasatku ya bedet sewune bapak Tegalan akeh pong podo matur yen to ora podo wani lawan Wisanggeni saiki ngene nggih wajibe negara kuwi ana bebasan sedumuk bathuk senyari bumi nadyan mung sedumuk jembaring bathuk nadyan mung sak nyari jembaring bumi negara Ngastina kudu tok kuwi yen sira anak Prabu ora kepareng kuwi marang negara Ngastina kuwandaning manik maninten nadyan remuk kasawurna putung mbok bandemna aku lila mati kanggo jejeg adeg kanalindraning nata Ngastina anakku Duryudana nggih sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka nalindra mek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdo kuro reka kiri kiri Lo nanggono magawiyo gelari ro wang wang Sebebiar kataliku wau Naliko semantan sampe menjangatakan pengandani pun Brahmono enggal anyar katone mapan wonten garing Ngastina nenggih sang begawan manik maninten akarya lega penggaling sang nata Prabu Duryudana katingal sumunar cahyane midhanget aturipun nenggih sang begawan manik maninten saknalika kendel datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinenggo renggo nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujarane ganten wardu jarawangan saha ngilang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njoba piyak ngarsa tamping mburi kesebanipun amuk apa to kang dadi darunane ora ana macan orang ke gajah medha saka pandilan kejawi namung sowanipun satrang drep sila geni Bambang Wisanggeni kadhiraken ing kraka ing randu gumbala Bambang Antasena ing mantur miyak kang samya sumiwa dadosaken geger sang samya mulat mangkono bae para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggir jaluk dalan Oh,
Gunung Wati Sinung Wati jagat kinari among Mbak Lumembak Mbak ing samudra Tambra kanggeng Pawito denceng dencengan Hong Jagat masisane ngubutur wayah blur jagat Panjen bocah ora iso dirasani Paman, wonten dawuh. Nembe kemawon dados wirembagan menika boten pangling sowanipun wisanggeni. Leres ngendikanipun Bapa Durna. Jebul nganti kadangipun sepuh anak kula Antasena. Angge monggo kloso bantal digulungi. Kersanipun leres ngendikanipun Kakang Durna. Menika jebul wisanggeni malah sowan kaliyan Antasena. Nggih. Menika saya kiyat Saya santosa nggir kedah ngatos-atos. Bu Durna. Wonten dawuh, Nggir. Wisanggeni sampun sowan. Oh, lole-lole. Lole-lole-lole kentos walu gimbal manyar-manyar duning jungkul wana dadi alas salas dadi wana. Sainipun kedah ngatos-atos nggir angen paduka paring pangandikan mergi. Kula nuwun sewu wisanggeni menika sajaipun sampun gimbal. Perkawis sarta sampun nyametaken atur ing badhe kakaturaken dhateng paduka anak Prabu Ngastina. Bodhana kasinggihan mekaten kasiki cak lenggahipun kula batindang wisanggeni. Oh nggih, nggih kula semanggaken. Anak lanang Hanindita. Bocah mursid isa mikul dhewe mendhem jero karo wong tuwa. Wisanggeni. Bodhararjo saprapta mungkir cah bagus. Antuk pamujine. Si wong Ngastina slamet tekaku, aku ngaturke bektiku katur ya wa. Yo tak tampa. Pangestu ne wakmu tampan ana dak gegem dadiake jimat Antasena Bodhararjo saprapta mungkir cah bagus slamet pangestune Pakdi aku ngaturke bektiku katur ya Pakdi ya tak tampa pangestune wakmu Ngastina tampan ana tak gegem dadiake jimat wayah mas katuran karaharjan simbah patih slamet tekaku bektiku katur ya mbah inggih kula tampi anggir Antasena wilujeng nggir pangestune mbah kakung Slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya Mbah Pate. Inggih kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecakaken nggih, Nggir. Yo. Eyang Pate kaya wis ora kurang prayoga. Yo, Simbah Pate kaya wis ora kurang kepenak. Oh, putuku Nggir, cah bagus. Putuku cah jlonet wisanggeni. Kowe padha kanthi raja sak praptamu, Nggir. Simbah Durna slamet tekaku, Mbah. Aku ngaturke bektiku katur ya Mbah. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Pangestune mbahmu tampan ana ya wisanggeni. Iya. Tak gegem dadiake jimat. Praptamu mesti bakal nanjeke nawala ing wis tak aturake marang anak Prabu Duryudana. Pancen bener mengkono, Mbah. Oh iya syukur, syukur. Syukur wis kono durus sing apik-apik wae. Aja nganti dadi perkara ya wisanggeni. Ya nek upama mengko mesti ora diparingake mesti tak dadekke perkara. Oh ya wis sak karepmu, sak karepmu. Sak penakmu, sak penakmu. Antasena kowe slamet. Pangestune Simbah slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur ya, Mbah. Tak tampa pangestune wong tuwa tampan ana Antasena, tak gegem dadiake jimat wisanggeni Bodhararjo. Si wong awangga slamet tekaku, wah aku ngaturke bektiku katur ya, wah. Iya ya tak tampa, cah bagus pangestuku tampan ana, ndak gegem dadiake jimat. Antasena padha slamet. Pakde Karna, slamet tekaku, Pakde. Aku ngaturke bektiku katur ya, Pakde. Iya ya tak tampa, pangestune awakmu ngawangga tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat wisanggeni. Ana apa wa? Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Lho. Lah kok dadi Siwa Ngastina tambuh perkara iki?
aku tak takon karo Siwa Ngastina, apa wis nampa nawala ingkang daturake marang Siwa? Yo, wis dak tampa. Lah, tegese wis ana tulisan ingkang dak tulis ana ing jroning nawala. Yen to pitung dina sakwise aku ngaturake nawala, yen to ora ana keterangan saka Siwa Ngastina, tumuli aku sowan ana negara Ngastina. Lah mongko iki tak anteni nganti pitung dina, kok ora ana pengendika sarta keterangan saka Siwa Prabu Ngastina. Mula tumuli aku sowan ana negara Ngastina kang wigati nanjihake kelawan nawala sing tak aturake marang Siwa Ngastina. Aku nyuwun dawuh. Ngastina mbok paringake apa ora? Nek mbok paringake nadyan mung separo aku wis nampa. Ning yen separo wae tak jaluk ora entuk, ya aja takon dosa. Aku nek mung ngruh senopati, senopati Ngastina iki aku ora wedi. Wis ngono wae. Kapan tempuk ing perang? Pemancine jam pira? Takon tata-tata wadyabala sing ampuh-ampuh aku mah nek mung cilik-cilikan. Aku yo tak nyamertake wadyabala sing ampuh-ampuh. Sing dipandhigani karo Kapten Antasena. Ya kene to, Kang. Heeh, wis ngono wae rasaku ki anomong. Wis terus tunde poin. Apa kuwi? Aku yo radong, aku yo mung sok nirokke wong-wong kuwi. Apa perlune wae nek Siwa Ngastina maringake matur nuwun, nek ora terus kono dingi wae senopatine sapa sing arep didapuk tutukane nang kene sisan. Lho. Aja neng kene neng alun-alun. Oh iya, neng alun-alun. Wis ngono wae, Gusik. Aku tak takon karo kowe. Wigatine apa teko kowe njaluk negara Ngastina? Lho. Ming bakal tak aturake marang Pepunden Pandhawa. Kena ngopo wujude negara Ngastina? Wah. Aku ki ngrumangsani dadi anak sing ora ngerti tata krama. Aku ngrumangsani dadi anak sing ora ngerti unggah-ungguh. Mongko jarene piring sepuh padha nyebutake swarganing wong tuwa ki enton nyumurupi anake kuwi kebak tata krama, kebak unggah-ungguh, kebak tata susila. Lan tansah junjung marang derajating wong tuwa. Kuwi nuwun sewu, najan wong tuane isih urip ning wis kaya mapan ning kasuwargan. Ning ngarepa duwe anak sugih blegedhu iso munjung ingkung gajah saben dina nyang wong tuwa. Nek pokal gawene merosal mbedugal, watake angkara budine candala, kuwi arepa wong tuwa isih urip kaya dibleseke ning neraka jahanam. Mula gandeng aku kuwi ora iso ngaturake tata krama, ora iso ngaturake unggah-ungguh, ora iso basa, ora iso ndodhok kaya anak-anak Pandhawa liyane. Carane aku ngaturke bekti kelawan wong tuwa ya cara kaya ngene iki. Ngaturake pisungsung negara Ngastina, gajeke cerita sing tak tampa, Ngastina kuwi darbeke kepundhenku Pandhawa. Ning merga saka pokal gawene nuwun sewu Simbah Patih Sengkuni. Ing nalika semana benthik-benthike Pandhawa karo Kurawa. Berkasan Pandhawa lunga saka negara Ngastina, Ngastina dilintir ke prabone dening Siwa Ngastina. Ngono ta critane? Bawan wonten dawuh. Kok dados wisan gene ngertos cariyosipun. Deh, sapa ta sing nyebar-nyebar iki? Lah kok dadi bayi wingi sore kok ya ngerti lelakon. Aku mung diceritani para sepuh. Lho sing akeh crita karo aku ya kuwi para panakawan, kakekne Semar, Nala Gareng Petruk lan Bagong. Ing pendak-pendak aku sowan ana ing Karang Kadempel, mesti dijak jagongan karo panakawan diceritani babakan negara Ngastina. Nek sejatine sing duwe kuwi nuwun sewu ora kleru enton sing kagungan kuwi Eyang Pandhu. Ya mung nalika semana Eyang Pandhu durung tutuk gone ngasta bawa perintah negara Ngastina, tumuli dibanjut dening para Jawata merga Eyang Pandhu duwe utang lawan para dewa. Wekasan Ngastina dititipke dening Eyang Destarata. Ning mangune yang Destarata kuwi ibarate ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Terus negara diwenehke marang anake ya kuwi Siwa Duryudana. Mongko nalika semana Eyang Pandhu wis weling yen to Pandhawa wis dewasa supaya kon balekke marang para Pandhawa. Ning ora, Pandhawa disingkir-singkirke saka negara Ngastina supaya aja nganti ngukup negara Ngastina. Lah, sapa to sing nyingkir-nyingkirke para Pandhawa? Jarene sing padha crita ya kuwi Patih Ngastina sing biyen jenenge Suman. Suman ki jane saiki nang ndi to, Wo? Kula. Oh, Simbah Patih to? Nggih. Mula dalah. Ah, critane ngono kuwi mula gandeng negara iki darbe ing Pepunden Pandhawa, tak suwun. Tak suwun. Siwa Ngastina kudu ngiklasake. Yen Siwa Ngastina kepengin mukti ya golek negara dhewe bebodro. Aja gampang sumende marang panguwasaning wong tuwa.
aja gampang ngenteni karo warisaning wong tuwa. Nek kepengin niat dadi Nalendra, sing pancen Nalendra sing berbudi bawa leksana tur kuncara Anjayeng Bawana kuwi nek cara aku ya dadi ratu wani bedah negara Mboyong Putri Bondo Ratu. Kuwi lagi wong lanang tenan. Lah nek ming nampa tinggalane wong tuwae nek cara aku nggo abrak apa? Lunggu orang gleleng nyandang apik orang gleleng duwe tumpakan ya orang gleleng nek ming ngenteni nggone wong tuwa. Nek iso ki bebodro dhewe, nek iso ki bedah negara, nek cara aku ngono. Ya Kakang Antasena ya. Heeh, heeh ni bener. Kok kaya ngragap ngantuk ya aku. Aja ngantuk Kakang, iki nyambut gawe. Lah iya. Gaweanku rak mengku jotosan to. Lah iya, aku nek krungu rembugan suwe-suwe ngene iki mataku iki ra kuat. Mbok wis gek apa perlune ceket-ceket entuk ora Pak Di, nek ra entuk tak aturi jaga jagang sing jelu beteng sing kandel. Saiki jam piro? Jam 10 esuk. Jam 12 gepuk perang Negara Ngastina. Ngono e rampung. Antasena? Piye? Mbok sareh to ngger ta bagus, putuku cah bagus sareh ya. Nolak to karo mbahmu saka lima. Mbahmu ki wong sabar, wong ikhlas, wong tawakal. Aja sok kesusu, aja sok nuruti karo bramantyaning kakung ing kaduk kepanasan. Kuwi ora prayoga ya Antasena. Ya. Tak sabar nek ora iso sabar. Mbuh lho iki engko. Wis gage wa. Paringa pangandikan. Paman dos pundi? Nuwun sewu ngger kula sampun gembrobyos. Kula sampun mboten saged matur sampun ngantos dangu kaliyan kula. Wisanggeni menawi sampun ngaten menika kok sajaipun mboten saged dipun ndakaken ngger kula sumanggaaken ngger anak Prabu. Caca muntap lir knetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Idep nyomangolon coko wadanani rombranang ing ong wilaheng mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng wisang geni ojo kaget aku ingin bakal paring mangsulan kelawan kowe. Lulu iki sopo meneh iki mongko sak ngerti ku mesti nongki orang no pendito sing wujudane kaya ngene lah kok iki eneng pendito kok wujudane kaya ngene kok malah dangu karo aku apa penemban ditepungake wae aku brahmana anyar ing mapanane negara Ngastina peparab begawan Manik Maninten kowe lah dalah Manik Maninten iya pancen ngono Kakang Antasena piye sajake Ngastina wis ngurung jago ora sawedi tuwekan kaya nak ajar mesti dele-dele wis rasa wedi tandangi mungkin ana apa-apa kowe ya Kakang Antasena wis rasa kuwatir apa Manik Maninten iki jroning pirembugan anak Prabu Duryudana ora kersa paring dawuh mergo bingung bingung kenganglangan penggalihe kodeng sutaning penggalih mula perkara iki aku ingkang bakal menehi wangsulan kelawan kowe kowe arep menehi wangsulan perkara apa perkara Negara Ngastina lho kok sik lah kok dadi kowe melu-melu perkara Negara Ngastina kowe iki wong jaban rangkah kowe ora ngerti perkara iki sing kudune ngilo iki kowe bener Ngastina kuwi dheweke wong Pandhawa darpe wong Pandhawa anak Prabu Duryudana ingkang lenggah dampar yen pancen Pandhawa kepengin ngrembug Negara Ngastina ya Pandhawa sing tekan kene Pandhawa 5 ora kok ming cendenge Pandhawa ingkang delangap-delangap nyerweteh gunemane kaya betet sewu metebo pategalan kowe ora duwe hak ngurus Negara Ngastina kowe ora duwe wewenang ngrembug Negara Ngastina kok sik kowe aja waton ngawuh gawar ngawur saiki aku tak takon karo kowe kok aku nek ki aku ora duwe kewajiban ngurus Negara Ngastina kuwi kanthi dasar apa coba nek kowe durung ngerti tak tuduhke aku ki sapa aku ki anake Rama Janaka bapa Janaka ki wong tuaku bapa Janaka ki panengahing Pandhawa tegese aku duwe hak ngurus Negara Ngastina mergo aku anake Janaka saiki nek diapurmu kuwi tak takon aku kowe ki wong endi kowe ki wong Ngastina ya udu, kowe iki wong Pandhawa ya dudu. Kowe iki wong jaban rangkah, kowe iki wong delok, kowe iki ora urun ning paitan mata. Lah kok dadi kowe omonganmu kaya ngono sampeyane dhewe? Kok njur sampeyane kowe bakal nglarang karo Wisanggeni anggemu apa? Ntar ngapa ora kowe. Oh, Wisanggeni iki cah pinter e padake. Ameng kaya ngono kok diwangsuli kaya ngono ora iso kemecap. Terus, Ger, terus. Aku ya ora pati cocok nek ana wong liya sing melu ngrembug perkara Negara Ngastina. Dadi sirmu piye? Aku manut.
dagangane wani petengane apa meneh. Lho, kowe nantang karo aku sing tak wedeni amamu. Yen kowe wani nantang karo aku ora ning kene papane wong neter kadik dayan. Ayo eneng jaba ditaker kowe apa aku sing bakal tekaning mati. Wala dalah. Kakang Antasena piye? Wis dadi Kakang, wis dadi. Wis, ya aku tak metu. Mung suwe sapa? Iki pendhita jenenge Manik Maninten. Ayo Begawan Manik Maninten. Metu jaba kowe mungsuh karo aku. Aja mungsuh karo Wisanggeni. Ora, aku bakal mungsuh Wisanggeni. Kowe iso ngalahke aku iso adu arep karo Wisanggeni. Iya, ayo metu jaba cokokan bebangal kowe. Iso gembrobyos awakku lho nggir. Wisanggeni duka wonten negari Ngastina kados mekaten. Lho le kene mung diamo Wisanggeni tok pucet kabeh. Ora ana sing padha iso kemecap. Monggo Wisanggeni menika bayi wingi sore. Oh, ora kaya-kaya Kurawa. Pini sepuh Ngastina ki nek ngrembug materi Pandhawa kaya yak-yak. Endi Pandhawa sing dilacon, endi Pandhawa sing dinaiki supaya tekaning pati. Akhirnya tekaning Wisanggeni kok Dek Pati nganti ora iso nyumet udut. Bingung kowe. Nggih Kakang Duno, perbawane gede tenan. Niku putu kula niku. Lho. Putu sampean saka sapa? Lho, Janaka niku sinten? Janaka niku satriya Pandhawa. Janaka niku nganggep kula niku bapak, Werkudara nganggep kula niku bapak. Mulane ana anake Werkudara, anake Janaka niku jane pun putu kula. Kekendelane Wisanggeni menika Soka 5. Nggih. Kepinterane Wisanggeni menika tiru mbahne Soka 5. Ora ana sing tiru wong liya. Oh. Apa kekendelane Wisanggeni niku tiru bapakne? Mboten. Janaka niku luruh, alus. Janaka niku nek ngendika alun nika. Nek sing branyak, sing ngagal growal-growal tur ya kasinungan ngelmu sing pinter niku mung mbahne. Nggih. Ngoten nggih. Nggih. Kula ya percaya kendele ora umum. Sampeyan ora ngerti jaman nom-noman kula kok, Dek Pati. Nom-noman kula niku Raden Kumbayana. Niku sapa sing wani karo Kumbayana? Mboten nonton. Kula niku duwe gegayuhan urip ana ngalam Padang niku dadi wong sing digdaya dhewe sak jagat. Oh, ngoten. Nggih, jaman nom-noman kula. Mula sapa-sapa tak tantang, sapa-sapa tak jak gelut supaya aja ana wong kang ngungkuli maring kadidaning Kumbayana. Lah kok nganti kesasar dadi pendhita. Nasib. Lah nggih. Kodrat pasti menika sampun dipun garisaken dening Kang Maha Kawasa. Dadi kok rasa ra iso dadi satriya sing pepenganing malah dadi pendhita. Mergane dadak momong satama. Momong satama. Kok iso momong satama? Sakdereke niku kula lali critane Dek Pati. Kok lali? Suwek bukune. Mboten iso kula apalke. Niku ya mergo saka kelakuan sampean. Wong niku mengkari kelakuane. Wong niku nek wani karo wong tuwa niku nuwun sewu bakale kuwalat. Contone lelakon sampean. Jaman sampean dadi satriya pengpengan dikon dadi ratu kon ganti kalian Prabu Baratwaja sampean ora gelem. Malah sampean nguman-uman bapakne ora gelem dadi ratu. Ratu iki ora kok gegayuhane Begawan Durna utawa Kumbayana. Kelipat lunga tanpa pamit disepatani karo Prabu Baratwaja. Kumbayana kuwi arep nemoni lelakon apa? Nah, mandi sepatane wong tuwa. Sampeyan ora iso nyabrang bengawan terus nganti rabi karo jaran nggih ta. Niku lelakon sampeyan niku mergo sepatane wong tuwa. Sing ngomong sapa? Kula ngoten kok. Sampeyan ora gawe-gawe. Rabi karo jaran niku ora perkara sepatane wong tuwa. Ning gandeng anane ya ming kuwi. Oh. Gek kahanane ning dhuwur segara sepi ne ora jamak-jamak. Arep golek kegiatan ya ora ana ya isa anane wae. Niku Dek Pati. Nggih. Pamadharya. Wonten dawuh Bawatuna. Wonten dawuh Kakang Prabu Karna. Wonten timbalan Nyai. Kula aturi ngetapaken para sata Kurawa iso ora iso Wisanggeni kudu minggat. Yen Wisanggeni ora minggat saka negara Ngastina.
menika ateges kula badhe kejalan negari Ngastina. Inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Inggih nggih nyuwun pamit madhal pasilan. Gagang Prabu Karna. Nuwun mamunten Yayi sak gedhakan menika paripaksa kula mboten tumut-tumut. Nggih menapa? Amargi wahaya anggen kula badhe kepareng tumandang. Liripun kados pundi? Wisanggeni menika anak kula lan Kurawa menika paduka menika ugi semban kula. Pundi anggenipun badhe kula mbantu? Menawi kula mbantu paduka Yayi Prabu ateges kula menika sinengga tiyang sepuh ing mboten saged tresna ngenani maju kula piyambak. Nanging menawi kula mbantu dhateng Wisanggeni lajeng wonten pundi kesaganipun Narpati Basukarna mila? Kula nuwun pamapunten menawi sagedhakan menika kula lereh kemawon mboten badhe tumut-tumut. Nggih, kula sepanggaken. Mboten dados menapa. Nanging Bapak Durna, wonten dawuh, Ger. Kula suwun paduka sampun ngiklasaken para soto kula, Pak. Nak nan nggih. Kula atriwi damel srana nyingkiraken Wisanggeni. Oh, nggih. Bantu kalian Bapak menembahan manik-maninten. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit. Pamandaryo, wonten dawuh. Bubarno kang padha sebeng ingsun kundur ngedhatun. Kawonon para madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik paman ploso jenar. Oto. Mus paripurna sabdaning Sang Nata, arsa kundur ngedhatun. Nalika semanten jluk saking dampar kuna kenapit gantaran gading. Kadhirangan sanggaring Purumban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ing sami ngambil pancaraning Prabu. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata nganti kaya temanten binayang bayang. Saking kasuwargan jati. Yeah.
cara mbiyen meneh. Harus toh, bapak kula suwun ora tau ngekeki ya, Pakde. Bagong. Dalem, Pak. Kaget atiku. Ora kaya adat sabene. Kowe kuwi biasane nek butuhke bapak mesti sowan ning Karang Kadempel, ning kok kowe nyebar layang. Kowe nang layang mbok tulisi nek to dina iki bapak mbok aturi rawuh ana ing pringapus kene ana wigati apa? Ana wigati apa, Gong? Ana wigati apa, Gong? Kok kaya wigati banget. Kaya ana sing wigati sing arep kandhakake. Iki ngene ya, Pak. Nyuwun ngapura aku wis ora basa. Gandeng wis alam-alaman antarane bapak karo anak. Aku arep ngomongake sing dadi tekadku, Pak. Tekad musim biye. Aku ki, wah biye ya Pak lara omongnya ki. Rasa wedi wong aku ki bapakmu. Nek ono apa-apa aku mesti bantu karo kowe. Sebab iki nek miturut aku rameng perkara aku dhewe ning iki uga perkarane bapak, perkarane Gareng karo perkarane Petro. Saora-orane sok nek kene iki dadi bapak ki tak dadekke cleaning service. Jengkelnya atas kok bapaknya udah ada cleaning service kira paling ora direktur pak iya lah ngopo tuh arah ngopo tuh susah aku pak susah siji mikir lakon loro oleh kuar ngomongnya ke piye besok rasa pikirin ngori ngogong tuh kandak ke piye aku kini lagi besuwe lupa wis rong puluh tahun nganti untuk papan panggonan sing jembar kaya ngene iki mergo lekku adus keringet sikil tanggo sirah sirah tanggo sikil. Pamreku apa? Aku mung kepengin gawe ya kuwi wujute papan sing iso dienggo nyambut gawe para masyarakat. Papan sing dienggo nyambut gawe para masyarakat tegese kowe arep yoso apa tole? Apa ya jenenge nek basa Jawane iki? Babrik. Babrik iki. Aku wis tau rono, Truk. Heeh. Tegese piye? Kuwi lho pokoke dienggo nyambut gawe para wong-wong Karang Pradesan kene mergo ngene, Pak. Aku duwe niat kaya ngene iki ki nggonku duwe rasa tresna karo sanak kadang tangga teparo, mitra kawruh lan sapiturute. Wis terus-terang wae ya, Pak. Aku arep gawe papan dienggo nyambut gawe para wong-wong kuwi. Neng papan kene mbuh, mengko dadine wujute apa? Kuwi urung terencana neng pikiranku. Iya. Apik kuwi apik. Mergo ngene, Pak. Tare wangi kaya ngene iki nggonku duwe rasa peduli karo kiwa tengenku karo sanak kadang mitra kawruhku. Aja mung padha meneng wae nyadong karo welasing Gusti aja ning wong ki diwenangake budidaya. Wong sing tanpa pambudidaya kuwi nek ming arep ngenteni nugrahing Gusti ambok taunana windanana ora bakal kelakon. Anane kanugrahan ki mergo menungsa budidaya sinar tandonga nyuwun kanugrahing sing gawe urip lumantar kabisane dhewe-dhewe. Ayo bener. Nah, mula Kang Sangka kuwi papan sing jembar iki ora tak nggo gawe omahku sing magrong-magrong sing apik ora, Pak. Ning papan iki arep tak nggo gawe papan supaya para masyarakat kawula ku iso nyambut neng nyambut gawe neng kene iso dadi sarana pangupa boganing para kawula, Pak. Apik kuwi apik, Bagong. Lah kok luhur temen gegayuhanmu. Nggih, Pak. Apik. Sesuk masyarakat kiwa tenganku ya didaftarke lho, Gong. Masyarakatku ya didaftar lagi lho, Gong. Rasa kuatir, Truk. Rasa kuatir, Reng.
kabeh mengko bakal tak tampung, aja kuwatir. Mergo iki milike masyarakat bersama supaya iso golek pangupa boga. Heeh. Ha. Gegayuanku sing kaya ngono mau bapak nayog yane menapa mboten, Pak? Eh, sing jeneng wong tuwa nek weruh karo tu mangkare anak sing duwe pikiran kaya ngono kuwi anane bapak ming manut, anane bapak ming seneng. Berarti bapak nyarujuki. Ya, aku sarujuk. Wah, matur nuwun, Pak. Andra, Andra. Bener kese, bener kese. Ora ngawur. Andra ingkang puswitorum. Kasiring samirana mri om sekar kadu mawararas renaning driya syukur dole. Lah ing atase ming sak kowe kok tumangkaring pamikirmu nganti kaya mengkono. Kowe ora mikir karo kahananmu dhewe, ora mikir karo pribadimu dhewe. Ning kowe mikir marang sanak kadang kiwa tengenmu sing mapan ana ning padukuhan kene. Ya kono kuwi sing diarani wong sing tresna marang sak pepadane. Sing jeneng tresna kuwi aja nganggo ukuran bondo donya. Dumeh kowe iso nyelengi dhuwit akeh, sapa-sapa mbok wenehi, sapa-sapa mbok wenehi. Ibarate aja mbok wenehi iwak, ning wenehi ana jala supaya ngupa ya iwak mau kanthi jala. Nggih, Pak. Bapak Nayuk Yani, ya mung apa niatmu sing kaya mengkene mau wis mbok aturake marang pepunden Pandhawa. Jernyatane kowe karo aku minangka dadi minangka dadi ponokawaning Pandhawa, minangka dadi abdining Pandhawa. Nek izin pancen dereng, Pak. Ning segera menyusul. Eh iya, iya. Pun wonten napa jenenge? Tandha-tandha Ndara-ndara Pandhawa niku nek duwe anak buahe duwe gegayuhan sing apik, niku wis ora bakal digawe angel. Mesthi ora mesthi gampang nggone nyuwun idi parilaing para pepundhen Pandhawa. Eh iya, syukur. Apa ana sing wis tak celuluki rembug bendaramu Pandhawa? Sampun. Sapa? Ndara Janaka. Lan Ndara Janaka sampun nayogyani menapa ing dadi karepe Bagong. Eh ya syukur, syukur. Lah terus aku tekan kene iki tok kon ngopo? Aku nek tok kon nyumbang duit aku ora duwe lho. Aku nek tok jaluki dana Prabaya aku ora duwe. Wis jelas, Pak. Wis ngerti. Aku wis ngerti kekuatane bapak iki sepira. Bondo donyamu iki sepira? Aku arep nyuwun bondo donyane bapak. Aku ya ora duwe lho, Gong. Nek kok jaluki bantuan perkara dana Prabaya aku ora duwe. Saya menek kowe reng. Nang bathukmu wis ana tulisane melarat ngono. Dadi aku sing ora njaluk kowe. Wedhus iki ora. Malah ngunekke kakangne melarat. Aku ya ora duwe apa lho, Gong. Anak Semar ora ana sing cukup. Hah? Dadi aku Dota aturi rawuh mrene iki ora tak jaluki dana Prabaya, ora. Ora.
sing wigati donga pangestune bapak Mas Gareng, Mas Petruk, rencanaku iki lancar nir ing Sambikala. Nek ming kuwi we, aku gelem menehi pangestu lan donga marang kowe. Ning kejaba saka kuwi kowe ya donga dhewe. Ketoke rasa, Pak. Lho. Kok ora mergane aku donga bola-bali ora tau kabul, Pak. Ning nek sampean sing ndongake sampean piye sepuh mesti percaya bakale kasembadan. Hah, terus sabanjure. Ah, sing dadi masalah sing dadi perkara dek malam Jumat kliwon wingi aku ora turu. Iya. Ora lek-lekan kowe. Rekae lek-lekane ngantuk. Lah terus aku ki tetulon ning ngarep pendopo ning lincak ngarep kuwi. Lah kok makler tanpa nganggo iso tak ampet mripatku sirku ya lek arep turu ki nek slingsir wengi jarene wong tuwa wong melek ki bakal gedhe kanugrahane. Ah, bener. Ning mau ora iso tak ampet maklok ilang sanalika. Jroning aku turu sedhela ki aku ngimpi, Pak. Kowe ngimpi apa? Aku ngimpi, Pak. Iso ngimpi apa? Jroning ngimpen ki aku ketemu karo sang ngakune jenenge Sang Manikmaya. Bapak tepung ora? Sik. Manikmaya kuwi Bathara Guru. Udu guru kuwi Manikmaya. Ah iya, kuwi Bathara Guru. Kuwi ora mulang nang ndi-ndi ya, Pak? Kuwi iki dewa kok guru asadok lho, Pak. Sik. Kok sik Bathara Guru kuwi jenenge akeh. Wo. Ya guru, ya Manikmaya. Ya Jati Murti, ya Jagat Pratingkah, ya Catur Bojo. Weh, wong siji kuwi. Ora wong-wong kuwi Bedewa. Jenenge pinang-pinang. Bedoro guru omong piye? Paring sasmita karo aku, Pak. Aku jroning pangimpen iki kaya ketemu karo Bedoro guru, aku salaman terus aku ngambung astaning Bedoro guru, aku terus sekdeku mari kelu mirangake Bu Guru. Terus Bathara Guru paring dawuh karo aku. Heeh. Bedawuhe piye? Bagong, kowe nggonmu mbangun papan sing kinarya sarana para kawula iso nyambut gawe pangupot, buga iso kecukupan, waton kudu nganggo disarati. Sarate apa? Sarate ya kuwi kudu ana ora ketang sithik wujute. Kayu Dewa Ndaru karo kayu Jaya Ndaru. Gragap aku tangi, Pak. Bingung. Nguyuh sik. Oh iya. Bar nguyuh lagi bingung. Bingung aku piye iki supaya iso entuk kayu Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru. Lah, gandeng aku ora ngerti, tak takokne ning tukang kayu ndi-ndi sing jeneng kayu ngono ora ana. Anane Jati. Singon saiki sing usum. Mula aku terus ngaturi rawuhe bapak. Ing wigati bapak iki gandeng wis sepuh, wis wareg dahar gempalane jagat legiasi ning kahanan. Tur bapak iki jarene lho miturut omongane wong iki dewa, mbok nyata mbok ora. Aku tak nyuwun pirsa, Pak. Kayu Dewa Ndaru Jaya Ndaru kuwi jane nek ngendi nek isih wujud wit tak tegore tak nggone syarat ning nek wis wujud kayu le dodol sapa tukune, Pak? Piye? Kok sik aku tak mikir nek miturut sak ngertiku lho. Miturut sak ngertiku Dewa Ndaru Jaya Ndaru kuwi papane ora ning jagat. Waduh. Nanti iki papane neng kayangan. Kayangan Suralaya. Berarti ndak tak liwat jalan tol. Lho. Suralaya. Saka kene cerak lho, Pak. Suralaya. Wah, tak kira nek Surabaya e. Pancen saidan Suralaya. Suralaya iki nggone sapa? Suralaya iki nggone Bathara Guru. Sekolahan, udu. Lah kok ana gurune? Wah, saidan. Aku nganti jagongan rasane ra betah aku. Suralaya iki papan pelenggane Bathara Guru. Ngono, guru kuwi lenggahe ning Suralaya.
Umar Bakri, utuh. Jelas ke pak, jelas ke pak. Ayo nang ngapura aku ki. Nuwun sewu karang wong ra ngedeng e. Nah, Suralaya ki papaning para dewa. Walah, ha sampean ngendika ngene malah dong mau-mau. Omahe dewa ngono ta? Omahe dewa. Lah, sing mapan ning kono kuwi jenenge Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Nek arep nyuwun pewujutan ning mapan ana ing kayangan iki kudu dipalilaing Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru mau, kowe nyuwuna ide palilah karo Bathara Guru. Wo. Carane munggah ning kayangan, munggah liwat Ondorante. Weh. Ondorante ngendi nggone? Ah. Kuwi papane ana ing sak caketing Gunung Himalaya. Amalia. Angel ya Pak munggah, kowe angel. Ora saben titah iso munggah. Sing jeneng kulino munggah ana ing Ondorante, ana ing Repat Kepanasan tumuli mlebu ana ing Kori Selomatanggep Windaramu Janaka. Waduh, ana ing Ndara Janaka tak suwuni pambiyantu munggah, ning kayangan mesti ra kersa. Ha mestine ora gelem. Wong kuwi wigatimu sing diperlu kowe kok dadak utusan Daramu Janaka. Nek kowe duwe niat ya apa sing dadi syarat sranane digoleki, digayuh. Aning aku ora mungkin munggah nang kayangan, Pak. Aku mesti bingung. Kayangan ki nggone sapa wae? Werna-werna. Ana swarga Maruta, swarga Dahana, lho. Kaca ngerang. Lan sak piturute kuwi kayangan pirang-pirang. Ha kuwi engko nek aku keblasuk piye? Ayo. Monggo ngono nek ana ta kayangane Bathara sing tukang jabut nyawa iso, Pak? Ya Madipati. Nah, aku munggah nang kayangan dodok-dodok kori sing metu ya Madipati jabut nyawaku aku mati. Ayo. Ha ta? Ki si Iwan piye? Ayo. Lah terus, ha iki ngene. Mula aku mau ora nembung karo bapak, ora njaluk probeya, ora njaluk apa-apa. Ning saiki aku njaluk sak biantune Bapak Semar. Aku mbok kon ngopo? Cerita sing wis mebar ana ing jagat bapak iki jane dewa. Ha ta? Nek ora kleru sampean ki titisane Sang Hyang Ismangun. Oh, cangkeme ngawur to. Ismaya. Heeh, Ismaya. Kuwi kakangne Bathara Guru. Ah, kene kowe paham, ngerti wae. Mergo aku maca setengah percaya setengah ora, Semar kok titis dewa. Nek titis dewa iki ora bakal uripe Semar kepenak utawa ora bakal uripe Semar sengsara. Ning mesti kepenak. Ning sepurane sebenere kowe iki ya mengkere terus. Apa ya bener kowe titis dewa? Percaya kena ora kena. Wae lah kaya majalah. Percaya kena ora kena. Nang aku ora nganggep awakku titis dewa. Dene ana sing nyebut kaya ngono, monggo wae. Gandeng aku percaya karo bapak, mula bapak tak suwun dina iki iso ora iso ngrawuhake Bathara Guru kuwi mau. Nek wis tekan kene, nyuwun Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Nek Bathara Guru ora entuk, sampean kakangne adine ora ngeneke Jaya Ndaru Dewa Ndaru. Ngamuk nang kayangan Pak. Wah, jian. Bocah nek duwe kekarepan kok sak penake dhewe. Piye, setuju ra? Nek pancen Bathara Guru kok njaluk tumbal, sing ditumbalke kowe ya reng hus. Antil mencelat ora. Ana menungsa kakange arep ditumbalke. Ngono lho. Gawes, Pak. Please. Bagong omongane jan. Ayo karang samploke sawung ro Iwan niki aku. Omong aku dadi rada modern. Iki kok malah gegayuhmu kok malah nganggo dadak ngrawuhke dewa barang. Sik, mengkari gelem apa ora? Nek bapak ora kersa, ya wis ora masalah, aku ora meksa. Nek nganti aku wani karo bapak iki kaya ngapa dosa sing tak sandang wong aku ki anak kok wani meksa karo wong tuwa. Ha ta? Neng bapak tak anggap ora tresno karo aku. Gegayuhanku sing wis menteng-menteng kaya ngene iki mandeg ming perkara sampean. Wis. Dadi nek sampean ora ngrawuhke Bathara Guru nang pedhukuhan kene iki wiwit dina iki coret akte kelahiran.
aku mau dadi anake Semar. Aktemu semprene rung dadi. Ora tak urus kok cenan. Men aku ora entuk warisan ta. Panjen setan ran. Nenek bapak setuju saguh Bathara Guru Rawuh tekan kene, aku matur nuwun. Nek bapak engko ora gelem nembung, aku sing nembung, ora usah kuwatir. Aku sing nembung langsung karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru maringake matur nuwun, nek ora bapak sing ngamuk. Lho. Piye to iki kok mulet iki? Sing nembung kono kok sing ngamuk aku. Aku nek kon ngamuk aneh apa? Moh. Aku wegah nek kon ngamuk, mula bapak sing kudu ngamuk. Bapak ora trimo karo Bathara Guru. Ing atase aku ki anake Semar. Semar ki titi sing dewa. Berarti aku ki isih turasing dewa, termasuk bagian kulawarga dewa. Nek bapak ora iso njaluk dewa Daru Jaya Daru asli wis to. Tak suwun bapak ngamuk. Ngono wae wis. Wis ora ha. Wis gak cakat-cakat iki wektune mepet e. Apa perlune gawe? Piye nolo gareng, mas turuti wae pak, turuti. Engko perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora? Wis kuwi perkarane Bagong. Betro piye? Pun mang turuti mawon, Pak. Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni. Ora apal karo lagak-lagane Bagong kok kowe, Pak. Anak pirang-pirang tahun kok ora tau ngapalke lagane. Ah, mataku abang. Cangkem kule omong cerewet ngene iki. Iki nek ora di depi sego ora mari aku, Pak. Ha ngandel ora ame ngelih ta ora. Ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semar kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Wah, matur nuwun, Pak. Wah, pancen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Daru Jaya Daru ora ngeparengake bapak nesu ya. Ya engko aku tak nesu. Ning aku ki nek ora dilarani ora iso nesu. Engko gajul. Wis rasa kuwatir engko langsung tak gajul saka mburi bapak men nesu. Ya wis engko ndak kowe cerewet bae ora rampung-rampung perkarane coba. Aku tak matek aji pameling. Piye maksude ngundang Bathara Guru? Nggih. Ora dorame lho, Neng. Truk. Bapak arep mantek aji pameling. Ya, mung Bathara Guru bek rawuh, bek lega pikirmu. Bathara Guru yo kene rawuh lega pira. Heeh. Kowe kono dolan sik, Pan. Nggih, Pak. Mbok kok suarane kaya aku, Truk. Ayo mbok ya. Wis mulak-malik suarane. Engko gak kowe urun, Reng. Kok antil dasmu modar ora. Kok aku kok ya curiga e. Ngerti-ngerti kok suarane kaya kowe. Wah, jan tratapan iki. Gawe, Pak. Iya, kowe meneng ora gambleh wae. Iki wis arep wiwit semedi kok malah omong wae. Ya wis gak semedi, Mir. Tan samar pamoring sukma, sukma. Sinung maya winaya ing asapi. Sumimen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyup sapa sing ngempul pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati ing Ong iling-iling diwonge Jawantah nalika semanten tingkem netraning kula Semar Badranaya tanon ingkang pinindeng kejawi amung angrap pamantram sakti aji pameling andi bali rawipun nenggih Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Bathara Guru dadak sakoleng mangke sang inggiling padukan pringapus wonten mendung angen danu dupi piyak kang mendung unyang madya padha Sang Hyang Jagat kiri pratingkah wonten ing padukan pringapus dadosaken kejut kang samya mulat. Kita
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kanggeng awito dedeng ceng ceng cengan lingguh ngisor lingguh ngisor Bathara Guru wis rawuh. Iki dewa apa pemain sirkus, Pak? Weh. Badut tenan ora. Mau kon ngrawuhke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malak kuwi jenenge. Bathara Guru ki tangane papat. Lha tuku klambi nang ndi? Mesthi dadak ngadekke. Anjen badut tenan kok cah siji kae ora. Kaya orang duwe walate sapa-sapa lho ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manik Maya padha arjo sak pratamu Bathara Guru. Om Mas tu nama Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Semar. Tansah winantu ing suka Basuki Sowan kula niskala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana ya guru, kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Ismaya. Pukulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Yaya nala garing lun tampa. Akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu lun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anginipun lenggah pukulun. Yaya garing kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya pono kawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu lun tampanana, kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Dipun sekecaken lenggahipun pukulun. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulunana ing padukuaning Bagong. Bathara Guru, pukulun. Hah? Pukulun. Ora pukulan. Mukul raimu iki apa piye? Pukulan kula ngaturaken sembah mabekti kula konjuk pukulun. Nyaya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong pukulun sanes kita. Iya, nanging ulun nyebut kita ya kanggo sebutan kita. Kita piye maksude? Kula ngaturaken bekti kula konjuk. Iya wis ulun tampa. Pangestulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita ki kowe. Aku kita. Heeh. Nek aku ki ulun. Sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulun ni aku. Aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Ngono, kuwi modhi ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki. Ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngoten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh, nggih, pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambi kalau bekti kula konjuk wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun. Petro wonten dawuh. Piye Petro cemplungke kawah Candra di muka mawon. Sapa nyang cemplungke kawah? Kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padha kaya nggon kuwi kawah Candra di muka papan neraka lho, Gong. Weh, ya aja. Aku mati kok.
Bagong pangestu lon tampan ana. Kebat kula tampani. Nering sambikana dipun sekecaken anggen jengan di lenggah. Pukulun, iya ya Bagong, kaya wis ora kurang kepenak. Mekaten nggih. Apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong? Wekdal sak cepakipun kula aturaken dateng Kakang Semar, Bapak Semar. Mir. Wis gak omong, Mir. Kowe mundur, siap. Aku tak omong karo Bathara Guru. Kowe ora usah dadak melu-melu omong, mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh Kakang. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ngrawuhke kowe ya. Ya senadyan aku kuwi tata lair utawa batin, aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa. Jering keng mangreh para Jawata kuwi adiku Manikmaya. Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jengandika Kakang betah kelawan ingkang rayi, kula tartemtu namung sumadiya ndederek. Dateng ngersa paduka Kakang Badranaya. Iya, matur nuwun, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong lan aku saiki mapan ana ing kene iki. Jane aku rak ping nampa penangisi anakku lanang Bagong to. Lho. Nampi penangisipun Bagong sebabipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal bangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula bisa makarya lan entuk pangupa buga. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru. Mongko mapane neng kayangan. Nah, mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong gandeng aku kuwi disebut kakangne Bathara Guru, aku Sang Hyang Ismaya. Mesthi wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya. Tumuli aku ngrawuhke marang adiku Manikmaya ning pringapus kene ingkang wigati. Mbok ana mulunging atimu karo anakku Bagong. Mari ngono, ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru. Men supaya Bagong gone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijol ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa mara gage, kowe matura karo aku. Yang jeneng aku wong tuwa kuwi ora tetep bungan anak polah bapa kudu kepradah. Nek anakku wis polah, bapakne ora pradah, ndak dikira aku muspro le anak-anak. Ing atase anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae. Ing atase anakku njaluk kok aku mung mangku tangan. Ora nuruti karo karepe anak, engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak. Mekaten Kakang. Iya. Menawi telu mekaten menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi. Syukur, syukur. Lah terus wangsulamu piye? Nuwun sewu. Selaminipun kula menika dados diwaning para dewa, sinembah para Jawata, para kawula. Estine manah kula menika tasih gadah raos gelo, Kakang. Lah ngopo? Lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka kayangan mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Nalika aku padha gojek karo Kakang Tejomaya tok kandhake nek padha regejegan. Mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan. Dumuni rusak ragaku kaya ngene terus didunke on saka kayangan. Lah kowe wis menang gone nyingkirke karo kadang-kadangmu dulur-dulurmu kabeh tumuli kowe dadi dewaning para dewa. Kuwi sing tok gayuh wis kasembadan. Mula aku tulungana, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki, gage tulungana srana kowe nulungi karo anakku. Babagan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula. Lah terus namung kemawon selaminipun kula winisuda dados diwaning para dewa, nuwun mangapunten. Kakang Semar,
tasih wonten kagul kogeling manah kula pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandawaru binangun wonten ing Bali Martiyu Kundha Manik agelar sanggening para Jawata para widodara widodari samya manembah dateng Manik Maya inggih ingkang rayi sedaya para kawula mboten wonten ingkang wantun merengkang kalian pranatanipun Bathara Guru sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat mboten wonten ingkang wantun merengkang dateng dawuh parentahipun Manik Maya namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke mboten purun nyembah mboten purun tata krama kalian Bathara Guru. Weh. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungso kok nekate ora jamak. Wani nranyak ora tata krama, wani nranyak ora nganggo gaunggo karo Bathara Guru, apa ora wedi karo Soting Manik Maya? Kakang Semar. Bagong badhe kula paringi kajeng diwondaru tuwin Jayandaru menawi titah setunggal menika purun nyembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kuwi jane sapa ta kuwi? Sapa menungsa kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejamin amung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliti dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika diwaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun mirsani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen jengandika ngajeni dhateng diwaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kalian Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kaliwan Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kalian pun Bathara Guru. Kula badhe maringi kajeng Dewandaru, tuwin Jayandaru, kelawan pono kawan Bagong Kakang Semar. Rasa aja. Sarate gampang ora? Ora, Pak. Nek dipikir tata lahir pancen gampang ning batin ning ati ngrusak kuwi, Pak. Kok iso ngono? Wis ora, Pak. Aku mah nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mah nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja, aja wis ora. Ora nganggo kayu Dewandaru, ora nganggo kayu Jayandaru ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa. Bapak iki kakange Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunekke bapakne goblok. Aku ngene iki ngabui karo kowe. Aku ora butuh tok labuhi. Nek bapakku kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon, kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggane kaya ngantak colonge, Pak. Aku nemen kon nyolong kowe. Sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Panjen kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho ora kaya ngono sak penake dhewe, Gong. Mun ndak malah papan gunungmu pring apus kene dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to kowe iki omongane biasa wae malah. Kita-kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kae rak beda. Ada, nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku iki Inyong. Nek kowe iki Rika. Hah, ngene. Rika. Wah. Malah dinggo. Ngene mawon pukulan. Nek pukulan nyuwun syarat srana. Bebono bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewandaru, kalon kayu Jayandaru. Ora masalah. Ora masalah.
ora entuk Dewa Ndaru, ora entuk Jaya Ndaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan telung uwit. Aja salahke Bagong. Apa kita wani negur Kayu Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngapa aku wedi? Amili perhutani wae tak tegor. Apa meneh meng milike dewa? Tak colong aku cah nekat Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngayal ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae, kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten matuk. Wani wan, wonten jawab. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Yen pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbok ora ora caturan ora. Nek sampean ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi kelawan para jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ana. Bagong ki landhesane siji bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubutan para dewa ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Hah? Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut ki dipateni. Are dipateni apa? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Ora masalah. Gong, kawah Candra Dimuka ki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ngerti? Mboten apa-apa. Nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Lho. Mang jagal sih, nek kula wis iso apa jagal arep